lamongan. Gawe critakake sejarah Kanjeng Sunan Gajah. Kang Pandu putrane Kanjeng Sunan Ampel Gelagung Rahmat. Sunan Derajat matur ing ramane Durama, kula badhe nyuwun pamit. Nyuwun pangapura sampeyan mugi-mugi slamet lan saged nyebarake agama Islam kan. Yoger tak tunggak no kolok dan mili nangi dia kurang mampu orang sepuluhnya sunat diri bakal mari ilmu kedua jangkep anggung dakwah Mati. Sekarang meneh sing iso terusno gendrung iku. Wis, jarno eh. Ada minat.
Le, tangi yo le. Le, tangi yo le. Sinden jenengan. Apa buyutmu? Aku ngerti, awakmu khawatir. Takkan dengan ngomong anak hilang. Ojo wedi le. Aku biyen yo penaku. Kendero ngomongan. Pesan ku siji. Wis tarekno nyeneng ngomongan. Iya kak, keterlaluan belum mati.